bareng bergoyang bersama seluruh paguyuban dari Istimewa Yogyakarta. Aku arep njaluk pesawat. Sawah sesuk tak kebone tak tukoke. Apa meneh njalukmu? Aku njaluk limosin, Mas. Limosin sapi sak wedhuse barang lho, Dik. Wes, intine aku tresno karo awakmu apa-apa bae tak tukoke ku awakmu. Ya, aja kuwatir. Bersama komunikasi dari diaspora Daya Istimewa Yogyakarta. Masuk. Aja kapok ya, Dik. Aku percaya, Mas. Nek aku nukokke apa-apa iki tandane aku tresno karo awakmu. Supaya tresno selawase iki kowe kudu jaga atiku lho, Dik. Jaga duwite barang ya, Mas. Ya kuwi jaga barang kuwi. Matur nuwun. Warga Bang. Masuk. Sing
Kabar kapan ya?